Niki kula terangno niki pun surat napa Ar-Rum nggih. Terus kula terangaken masalah lisanul Arabi riyen nggih, lisanul Arabi terus nomor kali kula terangno menyangkut tahmilul lafzi ning gone lafat-lafat maknawi. Ya terus ketikane para ulama tafsir nggih ketikane para ulama tafsir niku taruhan pertama lafat niku hakikat. Hakikat niku yo hakikat misale urip niku yo ambekan. Urip niku ambekan, mati iku mandek ambekan. Kita takoki misale tarife mati iku piye? Ora urip apa ora ambekan? Mboten jawab lho, ora sampean tak latih ilmu mantek. Sing diarani mati niku cara ilmu mantek yo kok didul hayat, angger gak urip yo mati. Terus alamate mati iku nak cara medis itu misalnya nopo jantungnya berhenti tapi detak nopo jantung utawi nopo itu berhenti. Kemudian agama ini ruang tenan ya. Agama itu menyisakan satu fakta yang nggak terbantahkan oleh siapapun. Gini ku misalnya begini, sampean saya tanya orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka 'anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok, nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ra penting-penting cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata tidak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, mengke latihan goblok sik, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sementing ini pokoke latihan sik. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya ora benar terus ya tahu bener. Sampeyan tak bedheki ya, wong mati itu berarti dicabut rohnya, terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati, cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kabundut itu, sahabat mau nangis, jari Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik jong aku nak mati ya. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairul lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunnah. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib, tapi napa? Perilaku napa? Perilaku. Terus nak kabudut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kabudut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jadi Nabi. Nak kelakuan apik aku muji pangeran. Nak kelakuan elek wong aku supaya para pangeran tak jalukno. Mane ndak blekem terus no ae mergo selain is bakat ya ana sing njalukno napa sepuro. Lah prop sajane kowe lah ya urip
Kayak misalnya mati saiki lah yo urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti guru malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro kan acara mriki sing diwacana kulo pengaki. Napa cara? Boleh. Enggak cara mriki. Bida, nah cara bahasa kitab ku atakoh. Tahun mriki bida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok istifida. Berarti SPD banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Fida itu ada kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bidah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekano mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kul. Di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Oh itu bagus itu peningkatan itu. Saya mau coba nganti blengoran gegem itu. Nah sing anake jagungnya dihitung sitok-sitok. Nah sing ngelihat kerawu is. Kalau balik diundang rata teko perkara niku. Oh ketok ora meyakinkan kerawu di. Nah itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal. Berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, saya ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab, jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab, jare dadi enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh itu madhabe nek ana fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana fasik didongakno disepuh sepuro. Berhubung beda madzhab maslahatnya ora ketemu jare ulama tapi maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus yang mujma'ala ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Iku nggak ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat. Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim bukan komen. Ya wae bar munggah ke langit ya tenang ae Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa mat salat 50? Umatku sing bener wae ora kuat umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabi ini tak bantah beda umat mbak umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabi ini kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umat. Seakan-akan kan karena umat dia gak kuat, selainnya pasti lebih gak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kalau seneng kata saya Itali di Zainal Abidin, sholat sedina 1000 rakaat. Berarti Nabi Musa ketok kelirune. Jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kalau nate sholat sedina 300 rakaat, pisanlah tahu. Paling kan ketemu Nabi Musa kalau nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan cek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 33 ya. Iku nak sing waras bengi cek tahajud piro? Enggak 33 tahajud standar piro? 12 kok 2 kok amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan Kang. Tahajud itu standar piro to? 13 Kang. 13 itu tahajude 12 witire sita utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12 Kang. 12 witire sita berarti
13. Berarti 3 gas kayak 20 sik. 20 sampai 13 ya. 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko ana sing rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal coba diasar lho ya. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dene ora mboten kok terus gak terima guys meneng ae, no? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nanti 5 waktu ya, berarti kanten pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa ku nangis, Nabi Muhammad semedon bisa nangis. Aku ya pengiran mayuki kaya Musa sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada hambamu yang setelah saya yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh itu ada sentimen. Orang kayak kowe ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe mending aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu tidak baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh sering gerutu deh. Tapi lucunya pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu nggak bisa ditiru. Masyhur itu. Karena ketika dia gerutu terus gitu, ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah omongan sing tajem sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus? Jawab Jibril, gua ya alamu khiddah, pangeran gue sapal mbek gayane dekne, jadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel itu ya oleh asal nopo proporsional. Yaitu siji syaratnya keyakin aku kasih pangeran. Problemnya kan orang kekasih pangeran. Musa itu gak terima. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin, ini ku tiang-tiang putih. Kalau nanrang lo iku ra iso, pokoknya bangsa Palestina. Tapi jarane Palestina bukan Kan'aniyin, pokoknya angel, pokoknya Kan'aniyin. Coba, gak usah diterjemah sensitif. Kamu tak kayak Taurat. Bareng jari setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa, sowan neng Turisina. Turisina itu gunungnya niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulan limiqati 70 orang pilihan ya cara kene santri pilihan kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok sebab piye umat piye pokoke terus gawa Taurat. Umat sing 70 wong brengkel lan nu'minalaka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyok nabi, ora levelnya njaluk roh pangeran. Terus akhirnya itu sambar bledek mati. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nek jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya pengiran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain pangeran Nabi Musa. Tapi pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nak ra kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nak ra kekasih disalahno karo pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau mbok jero masjid. Iku wali. Padha mek sing sofa awal. Sing sofa awal gak trimo salate ning jopo kok. Wali, ya kok dhuwur. Ditakoki, kena napa jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jopo. Jadi aku iku isin sowan pangeran kok ngarep mergo dosaku ku akeh.
Baru kayak sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sofa awal ya wong pede-pede. Tapi aja ndut iki ilmu kok aja ndut. Ora ngeteruske muni sofa awal gak sunat. Dari Gus Bawo sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh kok ana ilmune. Mane kok nak salat kok gurih ya ana ilmune. Itu mergo nak kok ngarep imame dredeg faktor iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok guri ini astaghfi minallah iki isin mbek pangeran. Nah aku sing atadan nasubidzunub aku iki urung bersih kok salat kok. Nah, ane wong ngaji ku ya bolak-balik aja ngomong ngaji. Afdol paling sof paling apik sof awal. Terus maksa sof awal mau sof guri iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Blas iku. Dadi wali ku ya macam-macam. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih pangeran masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Iku kudu sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan sambar bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora di wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jinan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kok wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhlikuna tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa? Minna. Dimulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 4 5. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lagi usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustofa reso matematika beda takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku cek. Yo cek 5 lah. Kok katut Mustofa. 50 disudo 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad tuh bolak-balik. Ping 9 mergo mau disudone pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku cek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijo ora kuat umatem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku wis isin karek 5. Ada 5 disudo meneh kan enteh. Lah iku sing kula lah usul iku betul-betul iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kalau bumi diugano dan nampa salat jebule ra sida kan ya malah ra karo-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti. Malane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya enggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, enggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa enggak sampai mayit itu enggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kaifiahnya, misalnya kaifiah tahlil itu bid'ah. Enggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa enggak sampai mayit itu salah besar. Karena enggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu enggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad kabeh donga Rabbana firli wali walidayya saat terusé walil mu'minin wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma fir lahu wa afi wa'fu anhu.
Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus yang kamarnya dikai rokok, mergo zaman itu seneng rokok. Raya rokok wis kaleng cung, wis diumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikei gemblong jari senengane bae, bareng copot tikus jari bae wis mulai. Lah itu yang, lah kalau itu gak trimo bid'ah Kang, iku ngawur tenan lha iku. Daerah-daerah tertentu nggih ke atas sing ngoten niku. Lah nek senenganem dhuwit yo dikei dhuwit nek. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu enggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa, tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri Rabbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah, ada ala lahul khalqu wal amru, ada khalqu kayak langit bumi yang fisik itu khalqu, ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul khalqu wal amr, ada khalqu, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada khalqu tapi amr, yaitu disebut kulir ruhu min amri Rabbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus? Yo gampang, riwayahe yo paham, nek ora paham aja peksa paham. Carane piye yo mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan annasuniyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini nganggep duit itu penting. Pemene sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfudz saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andikan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya penting. Asal jek sekolah ya masalah. Kita nganggep masalah, enggak kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan enggak masalah. Sesuatu yang enggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahli jannah, ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah itu gak penting. Tapi aja terusno lho iki apa cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Dene koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ra bar-bar. Tapi kowe sampe nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki lho kandhane wis dhisik ngawur. Neng Quran sing ana wakum minasajidin kowe udah dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit ngakeh ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter sok ben. Mulane kira usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampai nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka khita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampai nek mati fakashafna angka khita'aka, tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter. Hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter kalau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lha iku perkara. Ini disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun, summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla law ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek duwe akeh. Maca tasbih sithik nak juwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh wae pangeran. Kuwangen kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu ora tau kangen masjid Dumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid
San ini duit kayak masjid aja. Anggap aja kangen masjid. Aku kadang kangen konco tak biaya 1 juta. Sekali-kali kangen masjid itu tak biaya. Ngiling-ngilingan. Mulane kula nu seneng umroh ora kok ora itu duit. Kangen Nabi tak biaya lah 24 juta. Kadang kangen konco, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ono reuni bareng iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampe ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono senengane kok gawe mafhum sing enggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim kan gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ya eling pangeran iku mergo iku sing mbok panen ning akhirat liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok fakasafna angka fitoaka fabasarukal yauma hadi. Lan kula niku kadang yo kecewa mbek urip. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abdul Qasim Al-Junaidi, dekne muridé ribuan. Ketika dia meninggal ditanya di mimpi, muridnya tanya, "Apa yang manfaati bagi engkau ya Abdul Qasim?" Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. Wa ma nafa'ani illa rukai'atun roka'atuha indas sahur. Semua riwayat rata-rata rukai'at rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya. Semua yang ada gunanya adalah rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede, pengajian wakai, sing nyangoni wakai, sing nyucup wakai, nanti urusan sikit maya. Itu ora penting kan. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang roh kusuk ben gambar isen mbek pangeran. Kuwatir kula pas roh pas latarawunal jahim. Kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki nek tak anggap penting lah timbang men delingno pangeran wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, tak latih. Soal kula mulang jen wajib wong alim wajib mulang. Lah cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji ora masalah. Nah saiki tapi yo mikir kula. Pengen dunia terbalik tapi jadi wong soben iku pinter. Nah mulane wong kafir soben oleh muni ngene, kena apa kaya kok mlebu neraka? Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka, berarti wong kafir saiki ku cek goblok. Soben yo pinter. Soben kowe lah yo pinter banget. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru, itu kalimatnya mungkin bisa 1 kuras. Wah mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa 1 kuras. Pas ngelem pangeran mengenai tok, sing ngecat Lombok. Pangeran itu sopo, sing ngecat Lombok. Nyifati HP wis sak kuras, 10 menit rabar. Nyifati pangeran sing gawe dekne mau muni, sing ngecat neraka ta ora kira-kira sing jenis ini. Cara nabine aku tak nerakakno. Untung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan ngono iku ya ape disafaati bae sing gento-gento ngono iku ya malah mbek Nabi dikai solusi ngene nek ngono wiridane subhanallah bihamdi adada khalqi. Pokoke Gusti kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok kliru-kliru lah wis pokoke tau muni adada khalqi. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nek mujimu kurang akeh wis tau muni subhanallah wa bihamdi adada khalqi. Jadi aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nang delok. Tapi swarga iku fadhole pangeran ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh annasuniyamun manusa iku turu la wa idza matu. Nah, mati lagi tabahu lagi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup, kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah itu apian. Dia mergawe ya di Barno, golek bojo ya di Barno, butuh koneksi penjabat ya di Barno. Muni Presiden Amerika orang terkuat di dunia, mbek pangeran ya di Barno. Nyatanya yo mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka menguasai dunia yang musuh ya. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati.
Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi pengenan yang ngembarno. Tapi kesomben ning akhirat ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Mulai muji piye ngarwane neraka sak pitu. Kowe ora bakal muji dhuwit penting sing ternyata sing penting maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku ngiling-ilingan Kang mbuh pira kadare iku. Tahu sungkem ning pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi fa subhanallahi hina tumsuna wa hina tusyurun. Wani esuk ya mergo muji pangeran, wani sore ya mergo muji pangeran. Lan disebut teng wiridan-wiridan asbahna wa asbahal mulku lillah. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya amsena wa amsal mulku lillah. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki serapayu kan. Kiai kados kula niku serapati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tu penting, uang ku penting ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet iku mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Lho ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nek apa? Dhuwit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nek dhuwit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, dhuwit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tahfrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kufar. Kowe aja bangga be ilmu sing wong fasik kowe roh kaya kowe. Kaya kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, dhuwit penting. Lah wong fasik kan ya roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe akeh, kowe ora usah melok ngomong, ya mau lakoni ngono wae waduh. Tapi bobor roh. Mergo nak roh kembar. Mana tak anggap Imam Ghazali itu ulama yang luar biasa. Dia nak merovokasi wong anti. Sono udah kejogeman seneng ilmu atau seneng nikmat sing yastariku ma'akal fusak. Iku mau misalnya kowe muni ngomong duit penting. Saya kira takoki, copet nganti nyopet mergo ngerti apa? Duit penting. Koruptor nganti korupsi mergo ngerti duit penting. Lonte nganti lonte mergo ngerti nak duit. Terus kowe dadi kiai, nggo tafsir Jalalain gede pisan. Terus ngomong duitku penting. Keliru sing darah duit ora penting. Sing bantah omong ambil sapa ngomong ora kabeh nak duitmu. Ya ngomong ngono ya ngomong lah go hiburan. Tapi itu ya coba terus penting meneh zuhud. Umatem ra salam templek malah lara. Wis pokoke meneng ae, sebenarnya pokoke meneng ae. Tapi kalau namung ngelingaken nggih, pokoke sakniki niku mati, jemben niku urip. Yen nek cara ilmu hakikat sakniki malah mati, jemben urip. Mergo Allah buka tutup-tutupe hakikat niku jemben nak wis mati. Fakasafna angka ghitoaka fabasarukal yauma hadi. Mane kata ulama sing seneng mati mergo dianggap mati iku menuju alam hakikat. Mane masyhur sinten Jalaluddin Rumi, ape mati murid do nangis. Dia metu ngamuk, murid bento, murid goblok. Kiai ini ketemu kekasih malah ditangisi, murid kok goblok kayak ngono. Saya ini lama sekali tersiksa dengan wadaknya dunia, saya lama tersiksa dengan dunia. Pas sampai ketemu kekasihku malah buat tangisi, murid bento. Ayo nang nari akhirnya murid itu. Mulane diarani tarian Rumi, ditarekno pas gurune ape mati. Ya supaya jajal rapopo. Nak rada ke wong edian. Tapi mazhab seperti itu ya ada. Sini mazhab sinten Jalaluddin Arumi. Kanjeng Nabi sebagai sentral ilmu ya pernah juga ngajarkan seperti itu. Nate donga, ya Allah jadikan hari-hariku baik, wa khairu ayyami yauman alqa fi, dan hari terbaikku adalah saat saya ketemu engkau. Kowe wani donga iku, wa khairu ayyami yauman alqa-kafi, hari terbaikku adalah hari saat ketemu engkau. Kowe wani donga ngono. Makanya ini Rasulullah luar biasa, sing apa dimati ya ana ilmune, sing wani mati ya ana ilmu. Utawa kaya kowe ora usah ilmu-ilmunan. Mbah jare kok mati pokoknya ndak boleh. Tapi sampean tak ajari secara syariat. Kula berkali-kali kalau ngelepas jenazah di kampung kula niku tak warai tangga-tangga masalah syariat. Tak warai ngaten sing mesti bener iki hadis sahih.
Anggap saja kita hidup ini ziyadatan li fi kulli khairin, itu doa Rasulullah masyhur itu. Allahumma ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarr. Anggap saja kalau kita hidup berarti kita berkesempatan baik. Kalau kita mati anggap saja kita sudah tidak bisa buruk. Sehingga mati kita pasti baik. Makanya bener ngomong ulama itu, ono bajingan begudal mati. Saya ge mayit niki. Wonge meneng kabeh. Saya ge meneng kabeh. Ayo muni saya nggih Mbah, saya Mbah. Bareng do gremeng saya apane jare kiai ini ya saya. Baru kae mati ora zina, ora maling, ora ngrampok. Nah dekne ijo urip gak saya mergo iso maling, iso ngrampok. Berarti mati dadi saya ta dadi elek. Saya lek mulane wong alim-alim nek ana mati fase kelas saya nggih. Nggih, iku ana ilmune. Mergo mati iku rohatan min kulli syarrin, akhir dari segala maksiat. Ya akhir dari segala fakir barang pokoknya. Jadi Nabi itu ngajarkan kita itu ilmu itu simple ya. Anggap saja lah hidup itu, misalnya kok jenengan ngaji kulo, anggap aja sama ngaji kulo itu bentuk tawadhu. Aku ngalim lah tetep ngaji tawadhu. Kulo ge tawadhu. Kayak aku kecelok ngalim lah kok Rembang sowan rene. Terus sampean mbek aku lo sowan kulo. Lho kulo wong ngalim gurumu sowan rene. Wong sowan niku sopan ta ora sopan? Sopan. Kowe ya sopan, alim lah ibu ngaji ya sopan. Sanggep aja ngono, pokoknya anggap apik napa? Ojo kok to. Pancen ngaji pancen ra iso lho, suudzon haram. Suudzon niku. Jadi Allah itu cara pandang itu lebih gampang ketimbang ahli fikih, ketimbang manusia. Kok bolak-balik nyontono. Allah niku zat sing luar biasa. Gampangan. Wong Nabi Isa, kila Nabi Musa itu ada cerita di kitab Al-Minanul Kubro karangannya sinten Imam Saroni. Itu suatu saat ada pengumuman dari Nabi Isa, kila Nabi Musa, siapa hari ini yang bisa sedekah kepada Allah maka pasti masuk surga, karena hari ini pintu surga dibuka. Memang ada momen-momen yang pintu rahmat itu dibuka, ada kayak hari-hari biasa, termasuk hari-hari ini. Kalau bersaksi hari-hari ini termasuk dibuka. Itu masyhur ada hadis, inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Saya ulang lagi ya. Inna lirabbikum fi ayyami dahrikum nafahatin ala fatata'arradu li nafahati. Setiap 1 tahun dari tahun kalian itu ada nafahat. Nafahat itu semacam pintu-pintu gelombang yang kamu itu mudah sampai ke Allah. Maka kamu harus bersiap-siap ada di jalur gelombang itu. Jadi gamane, makanya ini bulan-bulan suci kayak Dzul Qa'dah. Ya mulai Dzul Qa'dah gitu, Dzul Hijjah Muharram terus 1 mulane kalau mulai wingi Dzul Qa'dah aku panik ngamal nok kemawon terus kula lakoni itu. Masuk mulan. Sampai golek kitab pesen teng Surabaya, wau golek teng Jogja. Terus mau macam-macam. Karena ada ayami darikum itu ada nafahat, terutama bulan-bulan sing di ngendikan Allah minha arbaatun apa hurum. Terus wonten tiyang niku sing ra dipopo. Ra dipopo terus ora dipopo. Mau dekne iku tukang gawe surujul faros. Tukang gawe hiasan, cara mriki apa pelanan apa? Pelanane apa? Jaran. Itu gawe sepatu jaran, pelanane jaran. Takok ngene mbek Nabi, kila Nabi Musa. Ya Nabi Allah Musa, kalau tak gawe pelana yang bagus saja karena saya bekerja. Nanti bilang ke Tuhan kalau dia kalau punya apa kuda, kalau pelanane kulo. Apa Nabi Musa dicotos? Cangkemmu pangeran jeduwe jara. Ambek Allah disalahno Musa, kowe ora usah ngono. Aku iku seneng ambek pujiane cah iku. Aku iku nampa pujian sesuai pahame wong iku. Engkau nak wiridan gini, ya Allah, kalau engkau mau pergi bilang, nanti saya siapkan sepatunya. Kalau engkau mau ini bilang, nanti saya siap. Tidak wiridan. Nabi Musa dicotos. Engkau taruh syariat ini sesat. Jadi Nabi Musa model kados MUI yang sesat ya, sesat. Ini pangeran itu kadang buat ngoten. Tapi pangeran, makanya kita ini kan. Kalau ilmu hakikat nggak boleh jadi fikih, ya sudah kita mengatakan kalimat itu tetap haram, nggak boleh jadi apa syariat. Tapi kalau Allah melegalkan untuk orang tertentu ya benar memang pangeran ya falu apa mayas. Ini kan memang masalah-masalah yang nggak akan selesai lah. Yusalu amma ya falu wahum nabo yusalun. Allah nggak akan ditanya, tapi mereka atau kita yang ditanya. Nah Allah ya terserah tetap ya falu nabo mayas. Tapi sampean tak cerita nih bahwa nanti itu bodoh-bodoh kita
yang sekarang kita alami ini sebenarnya di alam bodoh. Nanti setelah sampean mati baru di alam hakikat. Nah pas di alam hakikat ini kalau kita tidak benar disebut latarawunnal jahim. Pas kue do ilmal yakin, pas kue wayai roh lho. Mana naudzubillah nopo. Makanya kepinginnya Kanjeng Nabi, kue nak kepingin ngalim saiki, kue nak kepingin roh kudri Allah ya saiki. Nah carane piye? Sering maca wa min ayati wa min ayati. Ben dikenalno ayat-ayate Allah ya mulai saiki. Ya mulane ngaji wa min ayati Allah, kowe golek dhuwit ya ayate Allah, kowe turu ya ayate Allah. Turu ya angel tenan Kang, masih orang terbaik di dunia kepen turu ra iso Kang, nak rawaye turu gak iso. Misalnya saya bisa apa saja wis pesulap-pesulap di Jakarta lah bisa melakukan apa saja, mohon sampean nak hebat tenan saiki turu iso ta ora? Ora iso turu. Makanya guyonannya ulama dulu kadang jorok-jorok. Imam Zamakhsyari niku tiang Mu'tazilah. Wonge alim alama, ngarang kitab berjilid-jilid. Tapi dekne Mu'tazilah. Dekne ora percaya fahame ahli sunnah nak Allah iku sing gawe amalal ibad. Cara dekne wong iku iso gawe amale dhewe. Buktine wong kepen ngadeg-ngadeg, kepen lungguh-lungguh. Lah nek wong ora iso gawe amale dhewe lalu hisab gunanya apa? Mergo ana hisab, ana swarga neraka, mergo disesuaikno amale. Ora Allah. Mergo nek Allah sing gawe kok piye? Walhasil ngomong ngono terus deh. Suatu saat ana ulama rada kiai, ndek anak ayu. Mbok piye critane, ditawak-tawakno mbok piye, walhasil dirabi mek Zamakhsyari. Ini rada jorok. Ayu tenan anake. Tapi diwarai bapake wong anak kiai kok. Bari Zamakhsyari wis ngumpuli. Wong lanang bar ngumpuli kan wis lemes takoki. Enak Pak, ya enak. Sampeyan kepen baleni meneh. Ya iya. Ya baleni sakniki kan sampean sing nentokno iso ora ngene jare. Ya ora iso lho, jare iso. Kuwapok den dadi dene ahli sunnah gara-gara ora iso munggah meneh. Terus tobat. Dadi ya ana wong tobat mergo urusan seks ya ono. Semenjak iku Zamakhsyari mulai rada ahli sunnah. Terus tobat ngarang kitab masuk kasyaf. Kasyaf ya rada Mu'tazilah, ya rada ahli sunnah. Iku ahli sunnah iki gara-gara hubungan intim. Jare saged ora iso. Jare kabeh sing nontono menungso. Lah kok ana ora iso barang. Masyaallah tobat. Lah nek bolak-balik wong tobat ya mergo wong ayu, Kang. Wong elek nobatno wong angel. Dadi wong ayu cek mandine. Lah wong pasare dikandani ki sapa ora ngandel. Kandani wong ayu tuntas. Kowe di bojo ayu menarik, kowe melarat lah misalnya ngajak umroh kowe tenanan, Bos. Rapate ayu udah ngajak umroh, gak nyawang keadaan. Mulane ayu ku ya kadang penting, nak ngajak apik lho ya, nak ngajak elek iku sing perkara. Paham ya, terus kula suwun ayat-ayat wa min ayatihi niku anggap mawon selain go iman, kowe di ngertekno kudrohe Allah. Timbang kowe rom somben terus pas kowe roh pas latarawunnal jahim. Tapi mulane kula nak maca wa min ayatihi niku syukur banget. Allah mengertikan kita, dia mengertikan kita. Langit bumi ku ayatku, kowe turu yo ayatku, kowe golek dhuwit wabti wa hukum min fadlih yo ayatku. Ngetika Imam Ghazali, faqullu ma fil Qur'an ta'arufun minallah. Kabeh Qur'an iku Allah ngenalo zate ning kowe. Mulane nang kenali saiki sedurunge kowe kenal pas wayahe kenal Allah serana gunane. Iku wong kafir akhirnya ngerti nek Allah ku hak, ngerti neraka hak, pas roh nak hak, pas latarawunnal jahim. Mane rom kudu saiki. Paham ya, mulai ngobar ngaji langsung sholat 2 rakaat. Pun ngertos Gusti, ngertos apa pokoke munamuni pun ngertos. Bar sholat yang mending ngono pun ngertos. Engko bar apa neh nggih pun ngertos. Insyaallah mboten terlambat. Pokoke falam mata bayana lahu qala alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke anggere donya wis ketok maknane kowe kudu di kesimpulan alamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Kok hakikate donya niku sebuti niku Allahul ladzi khalaqas sab'a samawati wa minal ardi mislahun yatanazzalul amru bainahunna lita'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allah gawe langit bumi iku jumlahe 7. Lan urusan ning langit bumi iku macam-macam. Ana wong gedhe dadi wong cilik dadi wong gedhe, kere sugih kere macam-macam. Urusan digawe bolak-balik mbek pangeran iku muk li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in
qadir. Memang Allah iku zat sing wa kadang anake kiai dadi kiai, anake kiai ra dadi kiai, engko sing anake ora kiai dadi kiai debutan, engko ra sida kiai jatuh. Engko sing anake kiai dadi kiai meneh, dibredel meneh, molak malik dunya. Mok ben ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir. Sing profesor doktor dadi anak buah wong kok trimo insinyur. Kadang insinyur anak buah wong tamat SD, sembah kono dunya molak. Mau Allah itu mau kepengin kowe iku ngerti pancen Allah wa ala kulli syai'in qadir. Dadi ya tanazzalu dadi tumurun apa al amru bainahuma, urusan langit bumi kabeh digawe variasi, digawe macam-macam. Mau Allah kepengin kowe iku li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Aja sampai kita ngalami pas kowe roh, pas kowe mlebu neraka. Mergo roe terlambat. Mane al-haqqu takasur kudu mbok waca-waca ben keling bahaya nganti ngalami kala la ta'lamuna ilmal yakin pas la tarawunnal jahim. Kula nak maca ayat iku ya nangis tenan. Lan kula nak traweh ayat iku digebut kadang kula ya tersiksa. Kula gumun mbek tiyang-tiyang ngimami maca ayat kok iso fasih niku gumun. Nah kula niku pun mboten saged. Mergo paham lho. Pemene sing iso gebut. Kula niku seneng makmum perkarane wis nak takoki pangeran. Gak wong lagi tafakur kok rukuk. Lah mun diajak rukuk. Lah nek kula salat piyambak kan ndak mikir bareng napa? Kanjeng Nabi ku nate salat piyambak niku mulai ba'da isya ngantos subuh. Muk sak ayat. Niku in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dibolan baleni mulai ba'da isya ngantos subuh. Sak ayat kan. Saking usule Kanjeng Mas kowe serang arah ngapa giyebet guys bebet menteng khatam doa hasil itu gabrak ya napa paham ya. Dadi niki kula terangno kena apa kok ana ayat wa min ayati niki carane pangeran nyelametno umat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben kowe kenal pangeran zaman ning donya aja sampai kenal pas ning akhirat. Pas kenal pas latarawunal jahim, pas kenal pas waya mlebu napa neraka. Mohon kula terus nang. Wa min ayatihi lan iku setengah saking ayate Allah antaku maute yen to ngadeg apa sama ulangit wal ardu lan bumi. Termasuk ayate Allah yo ngadege langit bumi. Saiki bumi jek kena goni langit yo tesih. Bi amrihi sebab keputusane Allah atau sebab kekuasaane Allah iki iradati tekse kelan kersane Allah. Langit ngadeg min ghairi amadin kan tanpa saka. Sing jelas tanpa saka yang kita lihat. Mbok ana sakane mbok ora pokoke cara zahir yang kita lihat gak ana napa sakane. Misalnya kan min ghairi amadin karona ora usah saka yang kamu lihat. Ya meskipun ya mestine ana tapi nganggo sistem mbok antariksa luar mbok kono lah. Pokoke sementing ora kena didel. Suma idza ta'a mangkono alikane manggil sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh dakwatan klan sak panggilan minal ardi saking bumi. Bi ayan fuha gambaran to niyup sapa Israfil malaikat Israfil fisuri ing dalam sangkakala. Trompet pokoke apa? Ya iku ana namane apa? Trompet. Nah, trompet kok trompet kemerdekaan nah orang tahun ngono. Oh, sangkakala. Semprong. Semprong ya ora seru Kang. Trompet. Kulo nate maca kitab Sarai Ikhya niku, kitab Ithaf. Niku apik tenan kitab niku. Kulo nate maca ngeten logikane. Kena apa untuk menghancurkan langit bumi kok hanya butuh suara. Sayha itu suara yang apa? Dahsyat atau sur itu kan Israfil niup trompet terus dunia ini napa? Hancur. Iku teorine jare beliau itu. Beliau pernah gawe simulasi kados gedung misalnya ditutup ya kados yang orang-orang napa jenenge tukang musik-musik gak ngertos misalnya godong ditutup nganggo kaca terus disetel sound system sing sangat kuat niku kacane kan saged apa pecah kalau tertutup. Nah itu Allah itu kenapa pakai suara karena kalau misalnya bom itu kan padat, kalau padat itu yang nggak terjangkau ya nggak terjangkau, tapi kalau suara itu kan bisa menjangkau ruang paling kecil pun bisa. Tapi nak bom kan padat atau apa kan kalau yang tertutup atau apa kan enggak. Jadi kekuatan suara ini luar biasa, makanya Israfil untuk merusak dunia itu hanya butuh nopo suara, makanya pakai nopo pakai trompet. Terus ngoten niku yo ono ulama sing mikir nganti ngono. Ya mergo ora tau gadekno BPKB lho, dadi urip.
Mulane kula niku rapati seneng diutang. Kula niku asline ya rapati sugih. Kadang-kadang ya kepengin koyo umume kiai di bisnis, tapi tak angen-angen niku terus sing mikir ngaji ku sapa, terus wedi tanggal barang kan repot ngono-ngono dadi. Ya misalnya kiai bisnis terus diutang wedi tanggal. Semulange terus piye wong kiai ini wedi napa? Tanggal. Tapi nak rapati alim gak apa-apa, wong ora wedi tanggal ya ora mulang, ora wedi tanggal ya. Padha wae. Jadi ono ulama sing analisis kenapa menghancurkan dunia itu lewat nopo? Suara. Karena ternyata itu termasuk paling efektif sakit merusak dunia. Karena tadi sistem di dunia ini memang sudah didesain itu tidak kuat menerima suara yang peka itu dekat. Jadi memang ya sudah didesain seperti itu. Jadi apa ya? Ya sudah gitu, banyak fisiknya dunia itu sudah didesain pangeran itu nggak siap menerima suara sing. Mulane iku sirine kena apa Israfil itu cukup pakai napa sangkakala dia yang fuka gambar menton niap sapa Israfil fisuri ing dalam apa sangkakala lil ba'si krana terjadine tangi sangka minal kuburi saking kubur lil ba'si krana tangi minal kuburi saking kubur idzan nalikane da'akum dakwah antum de sira kabeh takhrujuna metu sira kabeh minha saking napa jeneng minha saking kubur oleh tangi ahyaan hale urip kabeh fakhrujukum mongko metu sira kabeh minha saking kubur bidakwatin lawan mok sak panggilan iku ya min ayatihi wis setengah saking ayate Allah taala wong sak donya jumlahe miliatan mulai Nabi Adam mau dipanggil Israfil pisan tangi kabeh iku bukti ayat kekuasaane Allah Subhanahu wa taala mbon roh saiki wis pokoke kula ngaji mulane bener Kanjeng Nabi. Wong nak ngaji itu digampang mlebu swarga. Kaya sampean saiki sadar kan ngaji ayate pangeran. Atuk ngaji saiki timbang soben ning akhirat pas kowe roh pas wae mlebu neraka. Lumayan rom zaman ning bidukan ku kenangan cek ning donya napa? Ijek ning napa? Dadi keseban ati siksa. Pun roh riyen Gusti kula zaman teng donya pun roh. Dadi ana bukti nak apa butuh kula sertifikat sakniki nak rom wis ben sertifikat pangeran rom tenan nak di benerno pangeran. Mulane fa'lam nggih, fa'lam annahu la ilaha fa'lam pokoke roh nggih saiki napa roh nggih saiki aja somben. Walahu lan iku tetep kedhi Allah taala, walahu lan iku kagungane Allah sarasan mente sapa wae fis samawati kang ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Allah sing ndek langit bumi apane milkan kepemilikane, utahe mulkan sami apane kerajaane iki sami. Wa khalqan an penciptaane wonten kiye sing maca milkan berarti semua langit bumi itu milik Allah. Nek sing maca mulkan semua kerajaan langit bumi juga rajanya atau pemiliknya Allah. Karena qiraah kita itu ada yang Maliki Yaumiddin berarti raja, ana sing Maliki Yaumiddin berarti pemilik. Disebut raja ya karena pemilik. Ciri utama pemilik itu ya raja yang dimiliki mun sami mawon. Wa khalqan lan penciptaane wa abidan lan keperbudaane. Liyane Allah kagungane Allah, cek Allah sebagai Malik, cek Allah sebagai Khalik, cek mereka sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Kulun te kabeh lagu maring Allah kon itu nang nurut kabeh mutiuna tekse nurut kabeh. Lah niki nganggo ilmu hakikat. Nah cara Allah wong kafir ya nurut. Tapi nurute ora cara syariat. Buktine ora kepen tuwek ya tuwek, ora kepen mati ya mati. Mulane Allah ngendikan kullul lahu qanitun. Wong sak donya nurut aku. Maksudnya nurut mriki mboten nurut fikih. Saiki wong kafir kepen mati to ora? Mboten, nyatane mati. Akhirnya nurut ta ora mbek pangeran? Nurut. Lah iku maksude kul laukon itu fil hakikat. Napa fil hakikat? Karena orang fasik yang enggak ingin mati ya mati. Jadi mulane ada sudut dua. Wong fasik ora nurut pangeran, wong kafir ora nurut pangeran dalam sudut pandang fikih. Tapi dalam sudut pandang ilmu hakikat mereka pun nurut pangeran. Tapi maksudnya nurut ora kepen mati ya mati. Ora kepen kena musibah ya kena musibah. Mulane Allah dawuh napa qulul lahu qanitun. Mulane Allah nate duka ngendikan apa iktiya tauan au karha. Kowe kudu nurut aku, cek nurut api-apian, cek nurut tapek. Tapeksa. Mulane kita kudu nurut pangeran kelawan apa sadar. Bahwa Allah iku alladzi dzat yabda'u kang ngawiti sapa lati al-khalqa ing penciptaan linasi maring manusa. Sumaya itu mongko dene balen sapa wa ta'ala ku ing al-khalqa. Ba'da halakihim sause enteke annas to sause matine annas. Tawa wa ta'i'adah wa ta'i'adatul khalqi ku ahwanu luwih ringan alihi ing atase Allah minal bad'i dibanding ngawiti penciptaan. Piye-piye ketangi kok kubur iku ana materine. Wong zaman kowe ra ana materi Allah iso gawe apa meneh sekarang sudah ada materi. Harusnya Allah lebih
mampu. Tapi logika iku binadzori kelawan ningali ilama maring perkara indal mukhatabin menurut pandangan wong sing dikhitobi. Rupa-rupane logika umum ngeten min anna i'adata syai'i saking satune balekno perkara iku ashalu luwih gampang minib tidaihi tinimbang ngawiti syai'. Wa illa qalamun ora dengan pandangan seperti itu fahuma mongko tawi albatu lan i'adah memulai dan mengembalikan inda wa mugi Allah taala itu sawaun iku padha fis suhulati ing dalam gampang. Allah gawe langit bumi sing urung ana iku ya nganggo lafat kun ya bar, nak wis hancur dikembalikan nganggo lafat kun ya kembali. Sebetulnya bagi Allah itu enggak masalah menciptakan maupun mengembalikan sama-sama kun sudah selesai. Cuma umumnya kita cara pandang kita nak balekno luwih gampang mana napa bin nadzar ilama indal mukhatabin min anna i'adata sai asyalu minib tidai. Walahu lan iku kagungane Allah sarasan al-matsalu utawi sifat al-ala ingkang luhur fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ai sifatul ulya tegese uta Allah iku kang duwe sifat luhur. Wa ya sifat luhur iku annahu la ilaha illallah. Ngene wis pokoke roh mulai saiki ke falam annahu la ilaha illallah. Pokoke kudu roh tenan mulai saniki. Wa ta Allah wa al-azizu zat sing menangan fi mulkihi ing dalam kerajaan Allah al-hakimu zat sing bijak fi khalqi ing dalam penciptaan Allah. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridwan